Jadi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki aku lanjut manasi sambel sing wis tak gawe ndek ini. Yaiku sambel apa iku? Ayam suwir kemangi. Kerek manasi cah soalnya dingi kan dinggo maem bareng anu toh. Bareng sak oma tapi ijek terus tak deleh kulkas. Iki apa tak angeti bisi iki enggak ngene engko ape gorengno apa iku gorengne bakso aga bering soalnya wong pengen bakso goreng neng kulkas yo enek bakso goreng terus dikon gorengne. Jadi ingo dilanjut maem mengko pas neng sawah. Dadah. Dan iki aku apa iki? Agatha. Karo enek Azril guys, iki lho enek Azril. Nah, ini Azril. Waduh. Penan Dek. Nggih. Ki wis nggo tas iki ape mukbang nggih. Tase dono ga? Ono. Nggo tas, nggo banyu, apa mukbang ning pinggir sawah, ning pinggir alas. Ayo Dek. Oga ning pinggir alas lah ning baon. Oga ning pinggir alas. Sawah ya. Jadi iki numpak motor iki lho, guys. Ketok gak? Awas Ri. Numpak motor iki. Motor saya dek esok tinggo pakku ya tak nggo lah dek esok tapi macet iki nek dalan. Nah iki apa lanjut perjalanane. Dadah sik Dek. Halo guys. Ma aku nek ngono tenanan to. Jadi iki apa lanjut perjalanan dhisik guys. Jadi iki aku karo Dek April apa nendi? Aja ngono saru Dek. Ini bahan guys loh, ini tegalane Mbah Kliwon. Ya ini dilungkas Mbah Kliwon panen guys iki loh, jagungnya gede-gede kayak elektrik. Tiga barangnya iki. Barangnya iki montore guys. Nah, montore ngori-ngerong kok. Jadi iki dolane kayak ngene guys. Kayak ngene, turut-turut baon. Tapi ngono ning kono suasanane sejuk. Aku mana nih? Ora yo. Oh, gak. Iya. Wah, blusuk-blusuk wah. Wah, ketuan Mbah Samin. Wih, gegerim. Kene sawah kono lho. Kayak mangan-mangan. Ngare to? Iya. Heh? Oh, Mas nang kono? Mas nang omah kok. Apa mangan-mangan nih lho? Gak video. Ayah toy. Ayah kan mandi. Lah yo gak ero, mana omah Mbak Putri. Ya. Jadi kayak ngene iki, guys. Pokoknya menyatu dengan alam boleh. Jangan ngeri kok bayi mau aki yo. Duh, nah jalan ngene Masis kan ndi? Dadi iki aku wis tekan nggon cah iki. Nggone ning kene. Dasril. Dadah sik. Dadah. Dadah teman-teman ya. Dadah teman-teman. Nah. Iki guys nggone kok ngene iki. Tapi sejuk iki pinggir sawah. Ketebune pakku. Sarono ngantek teko iki ngantek teko ngarep omahe Mbak Puji kae iki mbane pakku. Berarti itu bumu. Iya.
Tebune, Mbah. Kok kodok, Dek. Nggih. Ya. Ya. Iki kodok. Wih. Ya. Waduh, seneng, Dek. Seneng gak? Apa itu lama iwai? Yoi. Ya. Iwake banyak wi. Itu iwai. Kayak wong ngarit, guys. Kayak Mbah Samin. Nek mau bojone petukan nang kono mau. Sawang ngisor kae cedhak jagungane Masto. Bandeng. Bating Trilku ganti iki, guys. Aku nek ngevlog walah nganggo iki ngumerijan kok. Gak enak apa-apane. Joke iki nganggo sak lho, guys. Nganggo sak dalem. Iya ya. Aku pengen gede, aku bisa mulai iwak kuwi. Nek gede golek iwak. Nek ndi? Kene ta. Wes tau rene prung. Wes. Wes bolak-balik nok. Kalau Mas Gata. Dan iki Asril, dadah. Dadah. Oke. Kayak agak guys tak kon mek nganu. Mek apa jenenge? Godhong gedang ape dinggo mukbang bareng. Pemandangannya kok ngene guys, ngomori tenan kok. Apik jan apik iki lho. Sejuk ning kene. Apa neh engko nek wis jagonge wis gak enak ya resik. Mesti angin iki semilir-semilir ngantek walalah. Sepoi-sepoi ngono kae. Wes. Sen cilik tok ae lho rasa oke-oke kok. Wah, langitnya ngeri, guys. Ya Allah, apik banget iki lho. Deki, bocahe iki. Wes tak gak tau dolan nggonku. Wes ditinggal Dik Nana rek. Mbak Nana rek. Nanti. Mau nih Jakarta? Mau aku cilik. Mau. Jarine pacarmu. Iya. Lah dek ini gandengan tangan no. Mbok surungi no numpak sepeda no. Iya gak? Iya. Iya. Mama. Noma. Nah, cepede. Tiga petani ya desa Melayu. Weh, masa? Nana nih Jakarta bang Jakarta. Iya. Tapi tunggu maksudnya gunung di Jakarta piye? Yo kak toh. Ya udah. Iya. Manggone ning kene guys. Kita syuting ning bengan. Jan ngumuri pemandangan ya Allah langit iki lho. Wah, apik pol. Oke. Ki jagonge sapa ga? Ki jagonge Mbah Peni. Ya Allah langitnya nguri apik jan. Penake urip-urip ning desa yang ngene iki lho guys, apa-apa enek. Gak ndadak tuku gak apa-apa, ramban gone tanggane. Berarti mau rekmu muat debu. Muat Mas Erik. Kayak ada nyuwun kae gak? Apa ku? Sus. Apa? Sus. Wah iya. Malah kayak coklat. Iya emang coklat. Ambil. Kaduk nosek oga. Selange wih lho. Engko dibalekno neh. Lah tek gak bareng Mbah Samin. Mbah Samin wedok mbah kami. Lah biasane gak yo untung sing ngarit. Lah lek gut yo melok tebang. Ya. Dasi engko sakmono biyene. Sapimu piro? Atik gak tau dolan ngene Masto saiki. Ora dolan, urung dolan kok nang kabeh aku. Wong saiki ning ngene Pake. Nang Pak Ya. ya dolan rono nek ngono. Ya. Aku sih. Ya ben kan kaya tak dolan aku ngono nganti lari. Lah ya anak nganti ape 28 kok. Ya yo. Dadi iki
Bojone wong kami sindek mau, guys. Apa wis sing nggawa pakan mau? Ya. Sapa jenenge? Mbah. Aja dijungoki to, wong ape dienggo mangan kok. Yo, Dik ya. Enak. Apa, Mbah? Iya, melak aku ae kok. Ya. Kantel aku ae iki. Ya. Wah, nek tawone ya. Yang mau kan ya wonge. Iya, Moe, wis suwi kok ning kono kok. Saiki mengi gek nek wong tebang nak sing ning kene. Lah iya, Dik. Mau gerak ning gongku. Siji to. Panas. Mam jajan iki. Coklat ae iki. Gak handalan iki padha aku iki gak sandalan. Mas Gata juga handalan. Wong bawon. Gak ya? Kerat. Ya, Kerat. ngak menjuang kan. Sawah kan ngepakku ya nih, jangan ndek meneh. Iku kan ngono ndek meneh ya ditanduri pari ngono lho, guys. Terus kok kabeh-kabeh ditebu, akhirnya melok ditebu sisan sawah kene karo sing guri omahe Mbah Yati kono kae ya enek sawah sak mengisor. Kuwi ya ditebu pake. Gek enek saiki dadi pake iki gak duwe apa ya cara mono lahan nggo pari wis gak duwe. Enake ya kuwi. Lah kuwi ditanduri tebu kabeh karo pake. Jane yo ditanduri pari yo matuk. Ayo pagi kena gue pangan nih. Iya, lah renek sing ora iso ngayahi. Lah nang tebu deh kan. Iya, lah tebu jagung. Kakungnya wong tuh. Wes ki mau do Bar. ngerjalne pucuk-pucuk wong 5 apa wong pira gak roh. Melok mangan. Weh. Pulang ge bar ngirim wong. Iya, sik. Ngirim wong jeliru ning jeliru. Oh, ini sing depan biru iki. Iya. Oh. Kene nganu apa wi? Kan ndek bengi udan no, dadi kene engko gak iso metu tebune. Ya sing kono wis dibang. Ndi Ketaratan kuwi. bro gantung wi ya? Heeh. Wis dibongi kok. Wis bar. Wis. Ngono, karek iki. Kono entuk pira ya 13 apa 14. Iya. Lah kene ngarek iki sambil laban jeliru karo ampon-ampon karo tlaga. Cek kelunggon. Ya, yo patanggon Heeh. Ben tebu yo duit yo. Iya. Ya alhamdulillah le. Heeh. Wong rakon duwe dhewe ana sing Iya. nerang dhewe motor dhewe yo. Walah nek ra duwe truk dhewe rek. Lah kuwi Wis cek kantil. guys, tak nyeting kameraku. Iya, iki melak aku wae iki. Cilikane malah esuk awan bengi ra gelem mulih iki kok. Iki. Ya, Hmm. saiki to wis arang-arang. Dek, regete kok gatel kabeh lho. Kok gatel? Aja ning Iya, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma balik lana fima rozakana wa qina azaban. Amin. Piye? Amin piye? Nyala mam dhewe. Iki guys, mame. Waduh, Azrul ra ketok. Di Azrul cok rono ga? Terus gane kurang rene. Dan di Azrul mam dhewe ya. Sukane di Azril. Sing gak enak sambele. Ndene mam. Di mama mbak sego dek, aku nek bakso tok ngono iki gak oleh, gak pareng. Harus di mam karo nasi.
nggak sama goreng tempe guys. Wes kan wes cara mau wes melempem terus tak goreng neh jadi kriuk enak. Bentar tak ya. Nak ceplok. Cuma ndelok sego elektrik ya. Soalnya segone main tak nek mau terus aku mau nggone elektrik njaluk sego. Ndelalah lagi nganu, lagi bar dipateni. Apa lagi bar dijabut terus aku njaluk mau. Rawone banyak. Iya nanti mampe. Ada sedikit. Jogja pedes gang kok. Nek peran motongnya kok. Pak Soleh numbas nambah puji. Satu mbaknya nanti. Mbak kayu. Saya cai. Ya sampai tumbas awe. Asri mau ki yo mangan guys, tapi ngerti aku numpak motor melok ya Dek ya. Melok siapa? Mbak Mbak Uti. Tepunan anak. Gak apa-apa. Aku nasikan. Pedes enak guys. Aku kerja esok yang urung maem. Ngali mukbang nanti. Ben seger nek mam. Mukbangnya nanti dek nek pinggir sawah. Review kayak sambel inuk kayak. Ayo ngomong. Sambelnya wino. Kayak Mas Mondli. Wino. Jajal resepnya guys. Bumbune lombok brambang bawang, uyah moto karo gula tok. Karo ditambahi kemangi. Sesuai. Kemangi nak ning nggonku mblarah guys. Gak usah tuku, ramban ngene tangga-tanggane wakeh. Tidine sing tak kan ramban aga. Ngene. Asri ra ketok guys nang ngandengku. Ojo rono, Dek. Nah. Ngombe. Ngombe kenapa? Ngombe be. Engko. Kok aku ngombe nih? Aku deh. Aku nih. Wah ide guys, sesok ngevlog apa? Orang dah. Nah, aku mana sih? Terjunkan. Kayak terjunkan ini. Nah, trukku belapan jadi lobot. Cara mono sesok ngonten masak piye guys? Masuk gak? Kok saran yo. Bingung apa nggih konten apa?
Engko ndang gek konten mbahon terus do kesel nek ndelok wedi aku. Ikon tapangan. Hmm? Ikon tapangan. Gimana toh? Udah nggak? Nah, Ini aja pedas gak? kayak Donanmu cina. ben di mana? Roti kui kali. Belum ngono piye? Belum ngono. Apa enggak nak lekat ya? Kui kali ne lekat benine. Roti ngomel. Yang mam sih. Ulam roti mam. Berarti mam masak aja mam di asli ya. Mam, nang gak cinta no. Karek sithik. Kok numpak ya? Iya iya, engko ben mbak terkar Mas Erik ya. Mas Alik lewat kene ngus. Iya. Sapi cinta no sik ya. Terus Mas Alik lewat kerungu lewat. Ini Mas Erik mat kene. Ambek kowe. Oga. Ngono lho. Oh. Heeh. Tapi kok truknya ngusulan ya? Ma aku numpak truk mobil Japan? di Cole Ambek sapa? ambil Mas Alik. Trukmu lewat kono, trukmu mundur gak kuat. Benjok omben. Ngusulan mobil trukmu. Aku juga nus tapangan mau. Ya cintakna regane karek sithik ya. Masakan entek Mbak Putri entek. Di asli ya kudu entek. Ya. Jono sih iku lho. Nang ijo. Keren lho, Ga. Mbah. Man sambel. Mas Yoga keringetmu. Keringetku kayak boti. Ya. Oh, trukmu udah jak kuat loh. Tapi patekmu mau. Sampai aku. Agak gak kuat man sambelnya, guys. Boti apa entak? Itu apa entak? Nasinya di mam. Nang, sangat Mas Yoga menang. saya jemplak. Aku sama lele. Aku mau kan yang gini lek trio, guys. Kok kobong anu, kok enek kobongan ya apa? Bae mau nggodok. Oh, kok kobongan toh? Enek kacang kobong, guys. Mau cerita. Kok kacangnya kobong kan aku ngono toh. Ndek esuk aku lali ngevlog ning rusanan lali kombore gak dipateni. Pas nggodok kacang dadi kobong. Boti. Aku lele rusak. Makanan rusak. Nah, jadi kalau jatuh, mas jatuh apa nanti? Pipis. Pipis. Ijo. Jongkol. Aku ya jongkol. Gak boleh. Gak boleh. Juga jongkol kono. Jadi iki tak lanjut mam dhisik, guys. Berarti Pateni gang. Pateni sik. Jadi sekian vlog hari ini. Jangan lupa like, sebenarnya jangan lupa like, komen, komen, share, dan subscribe.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Ketok nonton nih.